Soalnya awakmu kan wis tuwek dhewe ning kono lama. Ya ora. Lah awakmu iku ning kono ngendok kae ora. Ora to yang wongane kono sing suwe-suwe gakeh kok. Yes, kebrut. Sumuk ya. Tahu ning Hong Kong pertama kali masuk Hong Kong piye rasane? Ora piye-piye. Maksudnya mesti kan piye kan pertama kali. Aku pertama kali kerja iku gak mikir perasaan piye-piye, pokoknya wis wani. Wani. Soalnya apa? Kebelet. Kebelet pipis. Kebelet pipis orang yang Hong Kong, pipis yang Hong Kong, pipis yang gedeng, kebelet utang. Oh, kebelet utang. Jadi ini kau orang wedi, aku nggak wedi, dipiye gak. Soalnya apa? Niatku golek duit nyarutang, wes. Cuma sok. Nah Indonesia gak iso bayar utang lu ngomong. Nah dek semono kuwi Indonesia ki aku piye yo kerjaku nang Indonesia ming sebagai tukang masak ya yang ya. Sakke macul lah. Tukang masak kok macul. Lebih. Tukang masak ke yo macul nek wajan. Oh, masak sego. Nah yo masak sego ge nek kok anu dadang. Kuwi lah gaji mung piro. Dan sedangkan utange kuwi melebi gas, gulu, wis sak ndure ndas. Kendel juga kendel ya, kendel utang maksudnya. Iya, kendel. Pemberani lho maksudnya. Iya ora. Tak ngokeh. Mangkane ya untunge aku awet enom ya. Untunge anu maksudnya awet urip ngono awet sehat nah perkara apa utange sok oke sing dongane kon aja anu sik utange rung disaur soalnya nek awake loro kan kaco piye nek bayar utang iki kuwi bener wi bener kuwi karena kuwi wis ngono tok to nek kono padahal aku lho ya piye ya lulusan ya ora lulusan dhuwur bahasa yo ora iso bahasa Inggris. Isone bahasa Inggris iki yes no ngono kuwi tok. Tapi iso ngomong anu awakmu ya. Ngomong cing cong. Yo ora iso nek sing song ora ngerti artine kok. Gak maksudnya ngomong Cina ngono lho, ngomong carane wong Hong Kong ngono kuwi lho. Yo iso ta wong sekolah. Lah apa basa konone umbah-umbah ngono apa? Isah-isah ya padha mikene isah-isah piring kok. Ya Allah. Kok isah-isah? Kupinge dibuka sik dadine iki ben rada krungu aja tituk sumpeti. Oke. Wes buka lho ya. Rungokne neh pisan. Saisam. Oh, saisam. Wer kerja di Hong Kong ye? Enggak nyong. Aku macul di rumah ini di Seoul supaya enak katanya. Nih anu apa ki? Emang saisam kan nih anu apa ki umbah-umbah itu? Dan nih goreng iwak apa? Goreng iwak. Mesti kan enak boso kono nih. Cinji. Allah bu awur paling gue. Ye. Soalnya awak ngomong bu Wong sih gak bisa ngomong bule. Normalnya nih mau cinji. Masa goreng iwak cinggi kok aduh menurut kok cinggi, cin itu bahasanya goreng, yi itu bahasanya ikan cinggi pokoknya aku harus goreng iwak ngosong cinggi ngosong itu ya goreng ya pada bikinnya ngosongnya sampai ini gak bisa, kamu saatnya kok karo aku wes dite nek diwarai ngeyel jenis aku ya kan pengen ngerti ya lah pengen ngerti ke nek diwarai gak usah ngono aku jenisnya tes mental, sama ngerti awak aku ngamuk lho ya, ratunya apa aku ngamuk lah pemennya di delok pemirsa terus sampe tak apusi mesti mas sampean kok di apusi wi ngono maksudku iki kok jauh men lek jauhe kok ndi goreng iwak kok goreng kok sok cin iwak kok iso yi lah nek iwak iki bahasane Hong Kong ki yi yang lah nek goreng ku cin nek godhog hah godhog wong rebus luk luk lah
sabun kok enak, gak jelas ya. Lu sabun, merek sabun wi. Alah alah, wong ngene iki repote ngene iki lho guys ya. Nek teko gak iso diwarai ngeyel ya wis ngene iki. Sebenere ora ngeyel. Nek mentah ora mentah, nek mateng kok ya ora mateng iki mau lumong makak. Sebenere ora ngeyel. Kok maksud kok jauh ngono lho sabun. Jawe. Lek irak sampean teko ta. Nek aku cinta padamu. Ngocungi lea. Ngocungi lea kok iso kaya nyulek-nyulek nang basane kok aneh. Iya. Wah ini kok ngocungi lea. Wah ini ki bahasa ngendi? Wah ini ki bahasa Taiwan. Oh, beda-beda. Iya iya, makane nek gak ro aja teko. Gak ro iku ya teko, kok gak ro gak oleh teko. Lah sampean nek teko tak kandhani lho ngeyel. Wah ini ki bahasa Taiwan, bahasa Mandarin ngono kuwi lho. Mandarin. Heeh. Bahasa Hong Kong e? Bahasa Hong Kong e kuwi. Ngocungi lea. Ngocungi aku. Cungi ki seneng leke awakmu, ora leke wong lanang le. Kowe arep golek apa le? Kuwi gak. Ngocungi lea. Ngocungi lea, ngocungi lea. Piye? Angel. Ilate dikerok sik ya. Bosone angel. Nek sak ngertiku iki nek aku cinta padamu iki Bu Aini koyo ngono kuwi. Oh, berarti iki mantan pacare wong Taiwan iki. Sopo? Lha kok ngerti Bu Aini bareng Bu Aini, Bu Aini. Telu biyen pacarku Taiwan. Ora kurang iki. Ya wis telu kan ya wis akeh ngono ya. Iki mbok renteng kene ngendi? Ya, ning omahe dhewe-dhewe to nyapa renteng iki gak endi?